minal aidin wal faidin maka sudin. Lahir yo minal sudin wal frutin. Ini lagi keliling yo Andek, selamat lebaran 2024 yo. Riatin Sugeriati. Pas yang bener niku Sugeriati apa Sugeriati? Doa sing syukur awu ning kula niku ngadadamel mi nyunataken iku Jawa nggih ariyate niku abang dadi ya diten mriki ojo ngawur nyol bener sih oke tin abang laras pas dudu mesti ana ana iso teni ba. Ya apa sang sudin yang sering ingin ya apa dan apa kan mari mager dan cahaya lo nek nur kan cahaya nggih Bang ya nur niki rene kita agama masih sang ku yang pada tetep diartikan EGM Fortek. Wah, mape tapi mape go. Kota guru sewa dari terus. Apa mau? Jadi ngikut bae ke masjid, pokoknya wong tukang ngomong jadi khutbah. Ceramah Bang ya. Iya. Iya, pasti bapakku ben jenengna kote piko anu. Pas omong-omongan. Ya untung ae pas gak rasa-rasan. Soale kula siane kula dinten Jumat, Pak. Iya. Jam sedoso. Terus masjid tiga anak sing khutbah dadi di jeneng kote. Masjid apa masjid? Eh? Masjid apa? Masjid apa? Masjid. Masjid apa? Lali aku gak tahu. Ali Jaya Patro. Ali Jaya Patro. Pak. Ya, sebuah ini. Kan gayam semenikah. Catak gayam. Lengkapmu sapa sih? Muhammad Rafli Almasru Rizki. Woi. Ate itu aneh-aneh. Jadi gaduh-gaduh. Nah. Kamburan. Ayo gaduh-gaduh dong. Kalau ujian mboten nutup Muhammad Rafli ALM. Muhammad. Saya gaduh-gaduh tuh orang Arab apa? Eropa. Harune ku Arab. Oh, itu jam dulu aja kan bukan itu. Iku artine berkumpulnya para rezeki. Wah. Wow. Tapi kok dowo rezeki teko ndi ae kuwe? Makane rezeki kan iso teko ndi-ndi, Mas. Krepek tempe disikat kak, krepek mang disikat kafe yo. Rezeki. Nek mancing oleh anu rezeki. Iya. Sampai ali nang omah, rezeki. Mati gak mancing ae. Jeneng lho apa ya? Muhammad Aldi Prasetyo. Nenek paling itu ya. Seru aneh. Konyol. Jadi kempet. Itu bisa muasik lho ya. Kempet itu woy lumiu. Jadi pagi ini gigi lho. Cacing biar gendrong lho. Kawat. Ya kawat gendrong biar lho. Jadi nyatek pak kempetan. Nek tembe iki niku ngarani Yuyu Pati, Pak. Yuyu sing gembuk niku sih. Gembes satu iku ngempet. Ini saya jejel, Yuyu kan kumpul. Yuyu Pati, mboten. Nah, kempet iku ana apa? Apa? Iku mah petik anu kuwake karo pas musim kuwake. Aku mancing kuwake iki mah iki wae. Kaya rajungan. Ngambil kepiting nak dian ya iku abang kepiting rajungan nak digodok abang digodok, enggak wakem kan entah norek iku kasih biasa digodok ya kurang ajar digesak ada bonding ada
Daya-daya mursal ya ngene iki. Kowe aja dicundur rek. Aku malah gur mangan. Hah? Anu ana aneh. Dicundur rek. Iki seni mahane. Iyo menang ya. Iya kan dengan ini. Iya ya. Ayo ni kok menang ya. Menang ayo ni. Niki cepet ni menang cepet. Senyum tak ya mas? Ya kan tu. Niki pelikin deng-deng serba. Kadang menang kadang mursal. Apa sih? Buka sahur, Mas. Oh, buka sahur. Iki. Aku lak gak tau melok iki. Nama Ateng ambek iki. Kentung, kentung onyol iki. Gak tau. Kulo nek mboten kesel tak parani, Ba. Ya ayo. Kesel le tapi. Lah aku bentino kan. Akan kesel tapi. Faktor omong. Bentina wonten sing tak candak, Ba, tenagae teng griya. Dadi nek kesel yo wis gletek ae. Nek paling jalan tapi ku lebih apa itu demon ya iya demon ini biasa mantu di pasar ngareni oke closingan biasa tekoi partai buri masakan ini kemarin ya terima di hati ya Tadi penanggung jawab itu seorangnya di tank. Iya. Gua awet nyanyi ya? Iya, iya. Ngomongnya 5 detik, lerennya setengah anu, apa 15 menit. Alayak kayak gitu. Sampai Gawa-gawa arit nanggone embong-embong ku karmu apa
Eh, yo nek kon golek suket luru langsung diingone. Lah nggih, iku gak apa-apa rek, lapo sih. Wong yo anut-anutan ijen-ijen lek-lekan yo gak wani ngono. Nangis. Lah iya. STM luru age Mas. Eh, STM moso. Oh, iya, STM luru iki. Ngumpulin namamu berarti yo. Nek kon iki ya. Gak apa-apa. Ayo ya. Pemantau to aku. Aku isam altir. Balapan pancal dobrak polisi, Ba. Niku kegagalan, totoan mek. Rawam e. 11 juta. Menang sing ndi iku? Kayak nafsu sing ngobrak. Apa karek lagen? Mandekan gone Arya mriku, Ba. Ngene. Kaos Polda Sumatera. Sumut kayu mriki. Buri kene bapak sinemoni babak karo sapa? Bojone Ika. Aris. Hai, diuber emas dan meriku, diuber meriki tambahan. Pakai, terus kira-kira pembawa sepeda di Pak. Ayo, ini tak jodoh Pantal-pantal pantal itu. Kok ini? Itu paling camai itu dikira, gangster kalau di pelayoni. Ayo, terus akhirnya, gangster yang melayu namamu, kalau singgit no. Iya, Pak Mulu siapa ini. Korban. Nang mentang. Lah tingkat RW. Nah iya dadi camat to. Dadi lurah. Amane nang kene gak dibuper. Paling jenenge boleh ngomong. Iki ada di DPR untuk endong mate. Tapi ndak mau bayar. Iya ya. Wong ya jane wit. Rono. Video iki didelok wong lho. Apa? Siapa tahu kesetrum? Tapi kan iki kur umur pinter nih, Pak.
Andi. Eh, jarak penuh sebab mulu. Ada sini ya. Ah, penuh sebab mulu. Ya, ya. Helikopter ada jung-jung. Kuat. Lha iku umur piro, Tung? Pacek. Sekolah. Sekolah SMP bali. Kelas 1. Sejamane Joker iki gua. Tapi ngerti ya, nek iku gak oleh. Gak ngerti, Mas. Apa-apa jare Amar gak apa-apa. Tapi wat ngarep. Lah mos nyoba wat ngarep. Ngomongin tok lho. Seperempat jam lebih.